Sekere sik tak godhog lur. Sekere tak godhog ambek kunir. Ndak amis nemen ku. Ndak bau perengus. Ini lur. Jadi ceker kita rebus dulu pakai kunir biar tidak bau arus alias amis. Merebus ceker kalau sudah umup gembluduk molak-malik banyune mateng ini lur, baru dientas ya. Sekarang kita angkat cekernya, kita tiriskan dulu. Nah begini lur. Untuk merebus ceker terserah panjenengan, mau sak jam boleh, setengah jam juga boleh, terserah selera masing-masing. Jangan lupa kita cuci dulu lur ya. Nah ini cekernya pitik sayur, jadi cekernya koyo ono dagingnya gede ya, beduduk ini lur. Nah ini kita buang airnya biar tidak kena efek obat lur ya, karena ini pitik sayur kan gampang disuntik tuh lur, jadi pendak gampang kena apa ngarani efek lur ya, pendak apa kejulinu. Nah sini ki baru dikek bumbu lur. Jadi bumbunya ini mergo wis kadung tak irisi lur ya, tak iki tak lemper bumbune ya kuwi lombok iki ya, lombok cilik, ono lombok tampar tak tugeli seperti ini ya. Terus ada berambang juga saya irisi. Ini berambangnya karena nanti ben ngurus benda angel. Terus ini ada bawang putih secukupnya saja ya toh. Terus ini ada kemiri lur ya, ini ada kemiri ini ya, ini kemiri juga secukupnya. Jangan lupa lur, ini dikasih lengkuas ya, lengkuas alias laos sak cukupe wae. Terus ditambahkan lagi yaitu kunir ya toh. Ini kasih kunir sak cukupnya saja biar tidak kayak jamu. Terus ditambahkan lagi uyah alias garam, ini juga secukupnya, tujuannya lenggerus bendak melayu-melayu cek rodok penak. Begitu ya lur. Oke lur, sekarang mau kita ulek alias kita blender manual. Seperti biasa nih lur, di blender manual alias chopper manual ya digerus ulek ning ulek karo lemper gini wae sampai lembut. Nah lembutnya kaya ngene iki lur, luwih lembutnya ya gak apa-apa, walaupun ngene iki pokoknya sampean trimo ya ora apa-apa, lek dilembutin neh ya ora apa-apa. Pokoknya digerus lah lur. Lek sini ki aja lali lur, cepake wajan karo lengo. Nah lengone iki mau mohon maaf, lengone gak tak sepil sebab mari tanggung goreng kentang iki lengone lur. Jadi jerat asli ini jerat kentang, tapi sak apik gak apa-apa wis tak gawe. Hemat biaya lur pengiritan duwene iki bahan pokok sementing sik kena digawe. Yo sik iki wis apik lur, ngene gak ireng nemen kok. Terus mari ngono dicemplungke bumbune lur ya, dicemplungke bumbune digongso lur. Lah bumbu iki sengaja tak awe lombok sing ungkul-ungkul, dadi cek semak ceplus ngono. Lah iki mengko sing kari-kari mengko yo diwe godhong salam karo godhong jeruk lur ya. Lah iki mek ngene tok gak apa-apa. Sementara ngene sik do sreng-sreng sampai keluar aroma harume ya toh. Nah iki kene ini dora arik ngene. Ambune sedep lah isan. Nah lek sini iki ojo lali lur ya, ojo lali tambahno penyedap, pakai masaku ayam boleh, masaku sapi boleh. Nah lek sama ndak seneng ya gak usah duwe gak apa-apa. Terus baru tambahno merica lur, merica bubuk. Nah jenenge ceker mercon ya pedes pol-polan, slomboke pedes sik duwe sikungkul sik duwe merica. Pedes rek gak umum wis, pokoke punjul-punjul ndak ketulungan pedes wis. Huha pokoke. Nah iki ambune tok kukuse lagi semro wibit digondol angin kondi-ndi, ambune enak. Tambahno mecin titik, lek ora hasil tambah ya ora apa-apa. Terus dosreng-osreng maneh lur, dosreng-osreng maneh ya toh, sampai aroma niki betul-betul harum semerbak. Nah mantap. Nah iki lek kaya ngene iki ya lur, tenteni dulu
sih lur, tak tambahi apa ya iki, oh kecap lur, sik tambahi kecap bango. Aku wong duwe 2 saset lur, kecap iki tak cemplungke siji dhisik, lek acake cukup ya wis, lek kurang ya tak tambahi ngono wae. Untuk kecap terserah selera masing-masing lur ya, mau lebih manis monggo, mau manis mondo-mondo monggo, sithik monggo, ndak duwe kecap ya ana gula ngono ora apa-apa. Gak usah ngelangi lur, masake pokoke sing penting gak mendem mlebu weteng, awake dhewe seneng gak apa-apa. Nah iki lur, dora arek ngene iki. Delon kukuse. Mantap. Aja lali godhong selam karo godhong jeruke cemplungke lur ya. Godhong selam karo godhong jeruk cemplungke tansaya sedep, tapi gak usah tambah godhong pring iki tok wis enak. Wis mantep lur, ambune rek sedep temenan non. Tak ono salam karo jeruke wis. Iki padahal segoro ape banyu neh lur. Tambah banyu lur ya. Kuah titik wae, nggak usah kakek bendak tinggal biar ngene wae tinggi mateng nih bumbune lur ya. Nah ini kita gongso, kita orak-arik begini ya toh. Terus kita susul cekernya lur ya, ceker yang sudah kita cuci tadi kita cemplungkan di wajan. Nah begini, setelah itu kita orak-arik lagi, kita orak-arik lagi lah begini sampai luket. Iki mengko lho, lek kurang kurang ireng yo tambahno kecap maneh ya. Lek sampean seneng ngene yo wis ngene wae ora apa-apa. Gak seneng kecap yo duwe gula yo ora apa-apa, gak duwe yo gak apa-apa, wong panganane lur pokoke sampean arep ngono ae wis ya. Lah lek koyo ngene iki wih mantap banget. Nah iki sirku sik ate tak tambahin lur, tak tambahi kecap cek rada ireng sithik ngono gitu. Ngono kudu piye to lek niarke. Ambune mantap. Saiki tak tambahin kecap lur sitok. Jadi sing pertama mang sitok, yang kedua sitok lagi. Nah satu lagi wes. Mantap lur, delok to. Monggo lur, dicipi lur ceker mercone. Ayo lur, ceker mercone wis mateng, monggo kagem sedulurku sedaya wonten saindenging bawana, wonten saindenging Nuswantara dimanapun berada, cekeri sampun mateng, monggo katuran dahar sareng-sareng. Kok pilih enten kirang rena ing penggalih utawa kurang pas cara saya menyampaikan, mohon maaf ya lur ya. Monggo sak menika katuran dahar kanthi ceker pedas mercon, ceker mercon menika wis pedese pol, ana lomba ukule, ana mricone, nek tetek bengek wis pokoke tak dadeni sitok iki sarapan. Cekak semanten rumiyin lur, videoku makan kali ini semoga saja terhibur dan bermanfaat. Bila mana ada kurang pas cara saya menyampaikan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih, sampai jumpa di konten yang berikutnya.